Ing apa penyusup ning kene? Pakut. Jenari kok. Nggih. Sembatan. Tatakrasrana. Arnari. Arnari. Iki lah, ngene iki lah, ngene iki lah le. Eh? Ayo iki. Gak usah dia gen anu. Hari ini kita ngonten lagi. Kita di tempat Pandowo RARS gen rada ringkes gen gak repot nonton panggung ning basket dadi nyewa ning kene bersama lektingnya Indonesia sendomu ning kono iki penyanyi sing teko lagi icis mau wis tek son lagune nah personile lagi wong telu saya lagi madang. Eh, WAC no jane konsumsi ini urung enak. Setting panggung seperti ini. Dia mau ketekanan dud karena ngeterne icis. Set setting settingan dari lighting seperti ini. Dan ini para perokok-perokok di luar baru udut. Di luar stadion. Stadion. Oh, Basecamp ARS. Enak lite lo, teh, wes. Lite salahmu sendiri. Ya wes. Konek kleru karepmu. Kita intip sak bagong sendernya. Ini enek wong ngobo. Kurang tribel lek ngono piye? Kuwi lemuanmu ndi piye? Tak tinggal mule. Padahal mau ditemok ngene tok. Wis. Pun mah. Padahal mau ditemok tok. Wis. Mantap. Padahal mau ditemok tok. Ngene iki engko tak rekam ndareki di sini sangkon nandut. Ragae lumintun neh oh ya. Oh. Arepan gaya terbaru. Bantingan gen. Hey!
apa? Lan, dunia apa? Kita lihat, wah, Cak Mumet baru aja cek son. Cak Mumet, lagi sinau karoan gurune jere. Ki anyak jam piro iki? Enteni cah loro iki. Muksin karo. Iki tukang gitar tok ta sing teko? Karo ta, Mas? Ah, kopi, kopi. Kopi apa, Dut? Senengin, Dut. Lah, dhisik, jak tempo dulu. Tempo dulu ya, kopi, kopi. Bener gondo iki. Wah, Le. Alah. Pesalin. Gak, wah, gak anu iki. Ayo, moto melek ngurusi ngurusi son. Apa sing digaglek apa meh son? So apik lho, story-ne mesti so apik. Jackson, Jackson, Dik. Sudah cek son. Masih singkono bingung, singkono bingung lirik TP. Sidane Studio One. Tenen ninon nen. Ka. Nene. Sate weste, sate weste, weste. Kayak kejerengnya rapas ini loh. Jereng. Aduh, kalau saya ngurus SD enggak. Sekian bacot. Sekian bacot. Ayo gue. Okay. Sekian bacot. Sekian barcode. Sekian bacot. Ini distorsi, Bu. Bas-bas. Bas-bas. Iki. Ya iki bas iki. Lewi, siji tok. Basan. Basnya kan ngebasan, Bro. Wes. Oke. Cik-cik. Abolinnya di wong e. Oke, tutupan meja. Lagi pacaran kok. Lagi menyatu. Itu sekarang alam. Iya, iya. Wes. Anu, DPX. Bu. Si, overhead sih.
Iki iya ra. Bocor nggo. Lah muni yo. Dan jero. Ha ha ha.